Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresno. Uripe dadi kurang berkah. Allah akae wonge direne Allah akae wonge direne monggo salatu wassalamu ala toha rasulillah ya Rasulullah ala toha rasulillah salatu wassalamu ala yasin habibillah ya Rasulullah ala yasin habibillah. HP dadi kewajiban dolanan TikTok lan WhatsAppan update status makan barongan desa kaya perkotaan rambutnya pada semiran karo bojo ati pal-palan. Allah akae wonge Habibillah ya Rasulullah ala yasin habibillah. Oh pakaiane maca rapi ngalor ngidul maca santri nanging ora gelem ngaji senange emangku elsi oh mandake skincare larang karo bojo kelak apa menewa ya barongan sangone akeh kabune kurang. Allah akae wonge Allah kone Allah akae wonge kone salatu wassalamu ala toha rasulillah ya Rasulullah ala toha rasulillah salatu wassalamu ala toha rasulillah ya Rasulullah ala yasin habibillah. Al-Quran dikebajangan nyakel HP dadi kewajiban dolanan TikTok lan WhatsAppan update status mangkat barongan desa kaya perkotaan rambutnya podo semiran awake
kebak tatonan karo bojo wadi pol-polan sapa kae wonge lah ning gede lah kae wonge tak koning gede Salat wa salamullah ala toha rasulillah ya Habibillah ya Rasulullah ala yasin Habibillah Oh dudu ayune dudu baguse ajine manungsa monggo pangerane dudu bandane dudu pangkate monggo pangeran iman lan takwane nindake printahe ninggal larangane besok amale diunduh dewe besok amale diunduh dewe monggo ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asha ni wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ajabni wa daraji alfat yaji ratal alami ya ilal judi wal karami ya ilal judi wal karami rupane ayu ora mituhu besok uripe bakal dibendung rupane ayu orang bidung besok uripe akan dibendung sanajan wonge tampan ra duwe iman kapitunan ayune rupa atine Allah faeda apa urip tanpa guna faeda apa urip tanpa guna monggo ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asha ni wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azab ni wa daraji atafat yaji ratal alami ya wailal judi wal karami ya wailal judi wal karami Wasaibah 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 ya dawal ayana ya dawal ayana Sayyidi ya Sayyidi ya Aba Bakarin hukum bilqiyamiduni Sayyidi ya Sayyidi ya Aba Bakarin hukum fil qiyamid duri ya Taibah ya Taibah ya Dawal Ayana ya Dawal Ayana Istanale Istanale ya Maulana
tiko nanging sliramu ora kirim warta Sing sabar Mas Bro. bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya Ora nyono ora gira kowe patut daline asmara tresnoku kang tulus suci rambut jaga malah ngeblecani ora nyono ora gira kowe daline asmara nadana perjroning ati amarga aku ora bisa duweni opo wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sinekesen lintang rembulan jarine tresno mung kanggo aku wis nganti bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya sing sabar Mas Bro ora nyono ora ngira kowe madha taline asmara tresnoku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blejani opo wis panen nasibku kudu bisa karo sliramu najan apa jroning ati amarga aku ora bisa duweni ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnoku kang tulus suci